Sugeng dalu, selamat malam Mbak Ampri, Mbak Mimi. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mak Cangi. Suwe ora jamu, jamu pisan, oh, godong telo. Suwe ora ketemu karo Mbak Ampri Mimin, ketemu pisan. Wah, gawe bungah rasane ngeroso. Kepanggih wonten dalemipun Bapak Satimin. Pak Satimin lagi. Pak Satimin menika Pak Carik desa Randuwagung. Pak Carik gak dawuh pun sak wekta wis wedan. Oh, pun duwangu nalika semanten. Nek ra dimotaken wit siang kala wae meh kesupen kula. Mekaten. Inggih, penyan kaya nek ndak ora lengi-lengi iki jam 4:30 iki lah ya nek sujono sumbangane wis tak rapel esuk mau kabeh dadi pangkaran sakit suwat. Ngapunten Ragi Randat. Mboten napa-napa. Duh, sak niki sampean kok dadi alus, Mbak Mimin. Malah niki wae ngeten iki Mimin iki pomora dandan ngono malah kulite resik kaya falden ngono kuwi kok sing ngoten niku apa sesuk tak radandan ae. Lah kowe nek radandan mah kok sarden ile. Amis e mah. Jarne ora sarden jarne bandeng. Apa? Banci gendeng. Dilalah sowan kok pasudan ya. Pasudan ya ngrejegani ya. Arep metu kok wigawigi. Kok ndak tukul. Tukul lamane. Jarene nek baru operasi keng Thailand iku mboten angsal kena udan. Kok ndak suwe. Jarene cacah kae. Bekakas kok tumbuh. Nek nyatane iki ya rezeki sing dihantu-hantu kadang tetane. Nggih leres. Sampun jarne diarani apa jenenge ketiga ngerak ning kasunya kuwi paringi jawah. Lah, mugi rezekinipun Pak Carik sekeluarga. Warga mriki. Nggih. Pinaringan gangsar, lancar, berkah lumintu. Amin. Pripun kabaripun Klaten nggih jawah nopo? Dereng. Wah, terkutuk. Ya udan ini dereng-dereng kados menika dereng. Tapi udan ini meng lokal niku. Tur kok jam-jaman yen nganggo udan niku. Nek apa niku malah jarang udan. Ya ana siji loro wilayah. Oh. Nek nggen kulon ku nek udane mek bar jam 12 bengi malah jarah. Ngecembes. Ngecembes gak gon-gonan niku. Oh, jenenge udan apa ta pri kok udan lokal ngono kuwi? Ya udan sing nganggo jenis. Dere memuji dumateng Serat Maja temateng Sarimbit. Mbak Happy kalian Mas Rino, dongake nopo? Mbak Happy kalian Mas Rino ya. Mbak Happy kalian Mas Rino, mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Mugi-mugi enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Amin. Ya ini penekan to Mas. Alah talah. Gek nek mak peluru ngono kuwi aku kok gur semelangku siji. Apa? Kok nek bledhos. Ya ora padake nggo namu ngono kuwi ya wis. Makane nggo namu portable kok. Wis alami, tetep stay di tempatnya. Oh, nek Mbak Apri mau dongake sakniki kok coba Mbak Mimi. Ayo Lik, dongakno Lik, manten. Nggih, sembur-sembur tutur mawon wong kula dereng tau omah-omah ning paling mboten bagya mulya bejo donya bejo akhirat. Oh. Terus toleranga wis omah-omah sing dereng rek omah-omah sinten mriki? Sinten? Sing bonang, sing bonang. Engkang bonang dereng, dereng oh dereng. Menika Mas Sigit jenenge. Oh, Mas Sigit. Ya kula ngandani awak kula piyambak kriyan panjenengan. Wong omah-omah ki ora gampang. Okay. Ning ya tetep sak iso-iso kudu dilakoni menika sunahipun Rasulullah. Ngaten to. Dadi wong omah-omah ki syaraté nek golek bojo ya ana papat. Apa? Apa wae kuwi? Siji golek bojo mergo pasuryane kuwi kesan pertama pancen rupane menarik sik. Iya. Satemah nuju prana. Rupa sik kok dijak jagong ya patut. Sing bonang iki jane rupane ya wis menarik. Manis niku piyasine ya resik. Resik. Engkang kaping kalih napa? Kaping kalih goleko mergo bandane. Leres bandane menika ya kudu menika sarana nggo pangupa jiwa kok menika. Niku bondo nggih duwe. Bondo
Honda CB ini bentuk wek ini. Ini bentuk apa-apa, sebetulnya manfaat karena gue makarya Honda CB. Terus? Sing nomor telu garis keturunane. Garis, terus? Nek wong disik ngarani bibit, bobot, bebet, lancak, betul. Mergo kuwi pengaruh juga tuh, oh keturunane wong bener insya Allah putra turunan dadi bocah sing utama. Oh ngapa. Ning telu mau soh dirangkum. Dirangkum? Luweh utama golek bojo mergo akhlake. Lah nek ngene akhlake ra jamin kula sing bonang niku. Golek bojo mergo akhlake. Ngapa kula matur ngoten? Rupa rada kuciwa, pamane kaya kaya apri kulitane ra patek putih. Lah kok aku iki? Ya aku ngono ae. Pam aku kulitane ra patek putih. Ning mergo atine resik ora drengki, srayo ora dawen panas ten ora pati opan. Jane ora resik ning cahyane katon sumunar. Inner beauty. Inner beauty. Apa meneh sing muslim ngibadah menika salat lima waktu wudu menika ra wis gantine skincare menika. Katon anjir. Bali nek banji syariahin senaru ya lantip ya. Sing nomor loro bondo. Bondo. Jane ora turunane wong sugih. Nggih. Jane ya ora paribasan. Ora pegawe lan sak pitute. Ning mergo wong atine iki mau gelem gotong royong wong loro sakarone, satemah ketemu dalan rejekine dadi lan mulya uripe dadi wong sing katrima. Jane ora bondo. Sing nomor telu garis keturunane. Garis keturunan. Jane ora traing notor besing madu, ora anak ratu, ora anak pejabat. Ning mergo karo wong tuwa iki digula wendah kanthi becik, sopan santun, unggah-ungguh ilmu agama kang utama satemah dadi bocah kang utama. Wah, tenan. Ya iki kanggone tumrap manten-manten anyar. Cara-cara yo koyo-koyo manten anyar oke iki. Sing ngendang jepong niku manten anyar. Aja ngoyo-yole kok ndak kecethet le yo nek karepe. Nek sepodo kuwi paling ingkang gender menika nggih manten anyar mboten. Mboten niku. Ora lho, Lek. Ora lho. Pak Pito yo. Sing mekeng manten anyar. Wes channel kesepuan ki jek payu. Lho. Kanye pelek. Lah bojone diendre mati terus rabi meneh dene. Ya ampun, ono kaya ngapa jeneng bojo menika wis kok ya ngaten menika. Lek miyoto. Walah, bojo sing tuwek dipateni genti sing enom. Itu enam malah itu kaya aku. Raya malah lah ya milang-miling malah itu wong guwing reka itu. Nggih, nggih. Sinambi tetembangan Mak Cane. Lah menika pendiat tetembangan rumiyin. Nggih. Lah menika apa? Min karep ngomong Mbak Mimin. Menapa lah menika wonten maju lah napa mengki rak dipun. Yo mengki iki bengi iki gawan kotak niki. Oh, nggih. Mas Julang iki saiki ora kaya dhisik ya. Dhisik nyun sewu lho Mas. Mas Julang dhisik nyun sewu kelire iki rada cemeng ya dhisik nyun sewu sak niki ya. Kok cemeng piye lho? Dhisik kelire rada cemeng ngedop ngono to. Nek saiki. Sak niki ya malah peteng dedet ngono Pak. Jo ngadeg Jo, ngadeg Jo. Aku ora trimo dikono. Derek Mas sigit kudune ra ya ana undak-undakane to Mas. Rumien nyun sewu lho kok ora kok mrodo menika mboten wong ireng putih menika paring ngapunten Gusti Kang Karya Jagat pancen kula prasaja wonge nggih to paribasan kalau anu piting kalapa sak lugune to penyawi kelir penjan kok panci rada cemeng rumien nggih lah saiki lah nggih sak niki peteng dedet niku wae lho ngertenono. Wong loro ki ngertenono. Pripun, Mas? Ireng iki istimewa, isine donya nek ora ana ireng iki ora ana istimewa. Pitik kae rupane ireng ndoke putih. Lah pitik putih iso ngendhok ireng. Ora iso. Oh, mboten saged. Ora iso. Lah nek jenengan aku ndokmu kau kok terpadake pitik iki rak ya beda. Lah mulane iku kulit iki ora dadi srana. Rupa iki ya. Nek aku ora tertarik lah sing kulite ireng-ireng aku ora tertarik, Mas. Aku ora tertarik karo sing kelire ngene iki, Mas. Sik. Aku kan memperbaiki pengen prangi keturunan lho, mboten tok Pak Ijen lho. Kiki aja mikir.
wong lanang menang milih, wong wedok ya menang nampik. Iya ya menang nampik ki nek wedok. Lah nek gur ngene iki piye jajal? Lah iya ta, mangsa aku kok bolong-bolong. Emang dipangan mendemi. Weh. Ning aku kan menang bayar, Mas. kok malah kowe bayar ki lak pesing dibayar. Nek aku ki artis, aku seorang artis lho. Mimin artis kondang. Ternyata wanita bayaran lah yo pamarku. Meroso lho, Mimin sing sok derek Pak Sigit kae. Meroso lho Mas Sigit kembet sing wingi bayarane ning sumber ning Rembang kae. Lah yo katut desa mriki nek oh Mimin kae sing anu wonge brabrek karo wong lanang kae to bayar wong lanang kae to. Lho ra yo jenengku mumbul. Mimin wong wedok sing ra iso meteng kae to ngono kae to. Umpamane wenang milih ki sing sampean goleki sing kepiye? Sing kepiye? Mau jare Rena papat rupa bondo terus akhlak kelak sijine apa mau? Garis keturunan. Garis keturunan kurang siji. Napa, Mas? Sing penting urip. Nah. Iya bener ya. Ke akhlake apik mati mbok ngopo. Turunane wong sugih mati. Ora iso urip iki nek ora iso uripe menungso ki ya dipendem. Nek ora iso uripe iku mesti mijetno. Iya apa ora? Lho, ngono lho. Apa kok dadak dipijetke ki? Dipijetno ben urip pomone meneng ae. Sapa roh kok napas buatan dadi urip. Ki bangsane napa to Pak Ege kok printing-printing kok. Sing urip hawane peteng ngene iki piye to, Mas? Ya sing ireng iku mau, sing ireng petengi mau. Kaya sing dipijetke ki kok kaya anakku lanang sing jenenge Alek kuwi to. Oh alah. Aduh. Mbak Apri, Mbak Mimin. Tetembangan, Mbak. Wah. Menika wonten pamundutan sesi deman. Wonten. Apri Mimin rampung wayangan rasa mulih. Napa? Nanya apa, Mas? Di daleme Pak Carik. Angge apa? Sesuk andum beras jatah ya. Lah engko genti bengi iki e. Engko bar iki ana Mas Falden. Dik Falden. Sing nembe viral menika. Luar biasa. Nggih. Ya ampun. Drama ane sikil Dik Falden iki kan ora iku resik kono ya. Wis ora apa-apa aku membo elek kan dina iki aku membo elek. Irunge Dik Falden iki blarak apa blarak? Blarak semen nggih, lek kok blarak sempal. Ora sah seding-seding wis. Iya, ora sah. Rasah seding-sedingan kok mundak ra karo-karuan. Coba Pak Pitoyo tindingane kagem Mbak Apri, Pak Pitoyo. Ayah Pitoyo. Wiwitane isa delok Kas Falden ya kaya Apri. Eh ya aja wong dhewe dia MU aku ndak. Suarane. Oh lah nek suarane ra ya 11-12 karo Mimin to nek Falden iki. Walah lah lah. Apa iso? Walah Min, Min. Min, Min. Kok kaya kernet eh men. Dipun wiwiti nggih. Enjih, monggo Mbak Apri. Wiwitane handerek sang peki. Wih. Mikir song ini sebanter ya. Ya kan mikir double. Oh double. Nek didok ini kan anak kongkane. Wangi. Mbak Apri ini keistimewa ini ngoten Pak Ige. Lah ya kenapa? Mik saya medun ini saya banter. Wong ketemu kembaran. Lah ya tadi. Nek carane wong bobot ki sing ngewangi anu jenenge napas sedulur bayine sing nang jero ngono wangi. Kok beda karo mbakeni yo. Ribet. Ndek mikir didokke mengisor-misor suara malah moko-moko-moko. Lah kok kesedot ya e. Kok kesedot to? Delalah Mbak. Mbak En iki lenggah cerak kipas angin iki lho. Wah. Dadi kaya oh wes ngono kuwi caket kipas angin kok lenggah delalah. Gah aku ora mudeng aku. Ngosok eni ngantek wes. Caket kipas. Wok. Kok mlebu sak kipas. Kok kaya kresek kanginan ning ngantek blak. Piyut bagus
sing gelgegladen ning seni budaya kados panjenengan. Pak Igit, kanca-kanca cakraningrat. Sedaya priya bagus sing kelak ngolah ngudi kabudayan. Aku ora masuk kan sing disebut priya bagus. Loh, lah dirimu ki ya termasuk piye cah? Priya bagus. Ya ayu. Aku anu dia piniji kan. Iya. Oh iya. Cara ning wayangan ngono Dewi Durga, ya ora. Nek aku ki kaya aku ya nek ra Banowati kaya aku ki ya Banowati. Ngono kuwi wanita pinilesi lho. Kok berani sik nek ngono. Eh, kok kaya ula ngilesi ya. Coba aja kowe nyuwara, Jo. Tunjukkan bahwa kamu ya iso nyuwara. Ayo. Aja ngisine sensei garwamu lho. Ora saya. Nek eni kok obah aku. Apa? Tiwas demok. Kenapa? Aku karo eni padha karo ngrangkul timbo. Lah kok iso? Nek iki kok iso wong apike ngene. Ngene iki nek ning raning petengan mosok kali. Soan menyang kutok gede wah iya saya wong kulino kirok Pak Igit kue napasnya landung ya landung, ini landung sembarang tingkai wajah coba dek saya Mbak Mimin guru-gurune pesinden. Lah dalah. Nyun sewu Pak Iket sampun dipun kaparengaken sak menika. Sampun. Kanca-kanca sampun siap midhangetaken swanten kula ingkang endah menika sampun se. Sampun. Ibu-ibu aran ngono nyun sewu. Jadi wong seni menika ora perlombaan upami swanten panjenengan langkung awon timbangane kula ampun runtik ing penggalih sih. Ora. Mas. Enak to. Engko nek tiba gawene swarane nguciwane guwak ning ler-leran banyu kono ya. Iya, ya ora trimo iku wis cemawis kok. Wer dies. Ampun minder lho. Jajal diidono genego. Ayo. Lah kok mak kok sinden mengi iki piye. Ayo kak. Akeh unjal ambek kan wis jorno ing penggale. Sajake do antu-antu swantene jenengan. Mongko aloke wong akeh. Nek Mimin ki ora ayu. Nek kok akeh sing gemes kuwi. Eh mbok nyebut to, Mbah. Maksudnya gemes pengen jotosi. Kalah menjinge digelek. Ngece kuwi Mbak Dalala. Ngece dupes Srikandine RRI Solo. Ngece ngino. Sabar Min. Eh anu Mbak. Min. Iki ketek-ketoke aku wae, sliramu sing cendhek wae ya. Wes aku wae aku. Bahaya. Aku mesakno iki engko nek njoro ora dadi meneh malah eman-eman ya. Nek kecer ya, Mas. Iyo. Mas. Tinggal nyuara deh lah kok sikile bayi ini metu toh kuih jujur sikil bayi lah napa udele bodong ojo sih ojo iki manci bodoh mbak coba suara lanang mbak mungkin ben bendara apa mergo ilmu ku tak sok ke Valden kabeh yuk bagi marah kumanan muno ya aku bendera merah bendera dipaske sik bendera aja do ngerang-ngerani masuk imin to. Lek kleru telakmu kok malah kok. Bendera ya. Bendera. Iki malah katon to. Oh iya. Bendera terus kayu yo. Tepuk tangan untuk masuk imin. Ayo.
Wes. Eh, Pak Wedok nganggone krokodil apa enen? Kudu ya. Ocean Pin apa kayak merek jet apa jenenge? Mbok iki ora pengalaman, wong iku mau gambar boyo kok. Boyo. Iku gambar boyo, ora krokodil. Iki merek anyar. Jenenge boyo. Ora ngandel. Oh, mereke Polo. Lah iya. Ayo, wis tak pengin nyuwara dhuwur kok nek iki mundak ora karu-karuan, wong lagi babar bobot pisanan ya. Oper Mbak Apri nyoba. Selendang kuning kang saking mukim. Mbak Apri. Dalam. Menika kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Rembang sami rawuh sedaya. Tersembah dua, sampai nenggeni rencang-rencang cakrane ngerang ngaten elok terus ya Mbak Apri ya. Suara kurang premana ning wasesa ngungro marang bendara ya selestio pijer ngincangake alis terus tresno sesi jaman simak Gusti Benowo. Salam kagem Mbak Apri Mimin Mas Julang. Gusti Benowo saking Kasunanan Surakarta. Nggih, mriko nderek priatin jawah jane. Nggih Gusti mriko. Pancen iki sing ditenggo-tenggo kok Gusti jalane. Nggih, wong menyenane.
ketiga ki bendang rampung ben iso nandur-nandur meneh diarepan perendengan. Nggih. Sing dulur jagung menulur jagung saged. Ugi disimak Mas Arif Bling saking Wonogiri. Nggih. Pak Arjanto mriko kepala SMP 2 Lasem. Nggih, sembah nuwun. Mas Wahyu Prasetyo saking Tirtomoyo Wonogiri nggih nyimak. Pak Deyon ke Dewan Jonegoro. Benjang mulai penjenengan wonten. Mas Ular Tawang Mangu nggih nyimak. Tawang Mangu tapi ana giri kula dikanti nggih Pak Ege. Nggih. Ora rada caket to. Mone Tawang Mangu hawane kan adem to. Dados mlampah nyipeng kemawon saderengipun dalu saderengipun sampun nyipeng wonten Tawang Mangu ngaten. Oh, makaten. Ngaten prayogi makaten. Lah kok arep turune ro sapa? Kan Bu Igit kan ngayai kewajiban wonten Rembang mereka putra-putra nyamak tak kerang dipun sekolah jadi Pak Sigit yang ngelayani men aku nengkon sedulur iso kan bantu tenaga toh ntar bantu bondong Pak Sigit wis kagung iso aku mau anu toh belo tresno karo Pak Sigit belo bongkong ya belo tresno wah isu-isu kok ape jadi terkutuk aneh-aneh wae. Terus ya, terus ya. Mampir ora apa-apa. Nanae. Urip tenang kutangin. Yes, kualitas vokal aku ngono ya jelas. Ya kan pas ki marah dak tindek mau garapan apa main suaraku sing main. Iki garapan. Oh. Nek kanca-kanca cakrene karo Mbak Mimin wis percaya kualitas suarane. Lah sih, kok ndak dikira aku mendominasi ngono lho nek sing powerku ki melebihi suara gamelan ngono. Ya ya nyoba sing pas kendangan mau tok dianu cek dhewe. Dindake ya. Nenek urip anakku tak